ngubah nasib aku dadi TKI lunga neng luar negeri senajan mung dadi kuli senajan mung dadi kuli ninggal anak bojo apa rasa hatiku kapan bisa ketemu duh Gusti paring ngono kula mergi duh Gusti paring ngono kula mergi aku dadi TKI lunga neng luar negeri senajan mung dadi kuli senajan mung dadi kuli ninggal anak bojo apa rasa hatiku kapan bisa ketemu duh Gusti paring ngono kula mergi duh Gusti paring ngono kula mergi